Pak Kades. Halo Sugeng Dalu Om Ripto. Nggih, ngaturaken Sugeng Dalu Mas Dalan. Nggih, Mbak Kenti sehat nggih? Alhamdulillah sehat Mas. Cintane pengantin Sarimbit tidak terpisah, ini doa dari Pak Kades. Dan juga doa dari Karang Turna, pasukan parkir. Ya, salame nggih pengantin berdua Om. Nggih. Mugi-mugi anggenipun ing mangke mangun Balai Wisma sageda jejodohan ing donya teking delahan. Amin. Lan ugi nampi wahyune Gusti wahyu jodoh. Mugia kagungan putra ingkang soleh-solehah tuh bekti dhateng nusa bangsa tuwin agami sarta boten kecalan dhateng kapribaden ugi kabudayanipun. Amin Allahumma amin. Nggih. Doa tapi karo nyanyian ya Om. Oh lah nggih. Yo, tak ganti karo Om Ripto. Niku tambah nih karo cerete Kenti mbok. Walah, san. Tambah bergenggeng. Iya, bergenggeng. Nguru Kenti kowe kaya penguin. Merek Toren penguin. Rasa. Ya ora lah ora saya kowe. Kayak speaker RCF. Iya kok. Wis ayu. Ah. Yang kok sabar banget kan. Wong liliku be sabar. Sabar. Wedon ki jagane aseng ora sopan. Oh iya Wong kowe. lanang sing buka. Yo ora apa-apa. Sing lanang bae sing kok. Tergantung. Siki malah zamane wong wadon sing asing dhisit. Oh, ana kepengin kon. Iya, kayak andal wis kepengin. Sabu iki ya imen gelis mari iki. Eper. Monggo Pak Kades. Kang Wijan Saket yang dari Jakarta juga lagi live streaming. Mas Alek dari Jakarta juga lagi live streaming. Dudenok kandolane ngati tegane nyulayani sehidup semati kamu mana yang lagi rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dudenok kandolane ngati tegane nyulayani Kang ajane aku tresno milana aku lunga ati ra kuat nekang rasa cinta masih beneran aku cuma bermain aku kang ajane aku tresno milana aku lunga beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar nikah jika kita tak terpisahkan walau di akhir zaman
Kobar. Suara gede kok kan. Lah anu. Jago wis. Walau dia barang Lik Surip itu suara dua. Ya lek. Ayo. Yang suara siji, ganti siji, Lik Surip loro. Yuk Ciro lu. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir jalan. Nah kayak gue tepuk tangan. Nah, Kagem Om Ripto lan Mbak Kenti Jon. Sama-sama. Malam minum gede nih. gede nih kayak mic kek. Temenan kok. Mik batokan. Matur nuwun Om. Oke. Nah sing kari sing perawan-perawan. Perawan Wiwin, perawan Sikus tekan lor. Lagunya apa, Pak? Lagune sing bareng nemu sih lagu apa gue? Ya ambiar, beres. Yang mau ojarane sing kan Lampung kok nana ambiarannya apa bisa kok? Oh bisa. Oh bisa dong. Ini mau awan orang nana ambiarane anu orjene rumah kabeh. Klasik yang mboten ngangge ambiaran wong klasik. Ya mau awan-awan mboten enten orjene nggih kok nggih mboten dadu niki nggih enten. Mangga niku Ya. niki sing enten orjene mangga muga kajeng diparingi nggih mangga niki. Ya. Ayo anak-anak bekerja. Iya ini, gimana dari keluarga besar ada yang mau naik lagi enggak? Ayo masnya dari Lampung gimana? Ma itu ibunya. Sudah minggu Oh ya udah. apa bisa ming telu? Iya. Ini ambiaran silakan ambiaran. Iya. Ini juga minta Kresno Warang Gondelne Mbak Wiwin, masnya mantenya. Oh boleh Iya. nanti. Ya oke. Ini kadung sudah ngadeg semua ini. Ya. Nanti bisa nih. Mandan mekar ya jaga mepeten ya dua. Aku senengnya umpel-umpelan Jon. Mandan jaga jarak Win. Peteng Pak kok. Senengnya dempetan Bewi Windu. Main dempet anget. Apa iya? Iya. Ya ay. Main? Ora kok. Wingi terus dipompa ya Win. Apa nih? Terus dipompa Gembes beol tuh gembes dipompa. Wiwin sih ke sana kundakan Gus. Apa? Berpangkat terus nunggak mobil. Loh ya alhamdulillah seneng dong yang Ya, menjadi iyalah. orang tua. Tadi rombonganku setahun beurung sudah lebih nunggang mobil. Iya jelas. Salone sewengi ping telu boleh nempel. Apalah? Saruk. Ya, Saruk. wong ban kok saru ya ora sarune nggih. Utuh lah. Tambah nganti ping telu kan bocor bae ndane. Ya bocor bae. Wong ban saru ya dar. Utuh. Dulure tarjo lho iya. Yo. Wis ganti, Lik. Wow. Wis ganti lik iki ganti. Apa mau? Wis ora Iya, abangan. apa bae mangkat kena. Iki Wiwin siswa carita jenenge. Lah, ganti-ganti bae lah. Wiwin Wiwin Farm. Wiji Utomo. Sesuai Wiwin Ichi Oto. Lah ya ora lah. Sapa-sapa ngono lah. Wiwin Duekmu. Farm. Duek ngejong ngono, nyung janu diwe ora. Dine ya, umpamane ya dine mereka gelem. Ora nolak. Yo tor Wiwin mutor. Garot gue mampir ngene Wiwin modus. Oh, betor. Betor karo kaki mimpin. Ora. Kae jane mampir nggonku asline nu kepengin Primen. takon kabari Yu Kenti. Sapa? Terus dadak ngomong arep mampir nggonku. Angger kaki mitin sih. Arep kaki mitin kepenawakna sapi. Oh, nakal. Nyong main angger kaki mitin nonton karo Betor. Ketemu Vega. Terus Iki mandek iki. Weh pedete dunak iki. Siki pedete mbok ngendi ora gelem aku. payu mo. Payu mbok, Pak. Hon. Ya payu terus asal bar besar ya payu. Pokoknya sing marapi pedet ya Betor, sing marapi apa ya Betor. Ono kesu-kesu ring Betor aja ini.
Yo lagunya apa Miki? Nemu. Nemu di sing ambiaran kok kari Tresno Maranggono. ya. Mbak Kuwi ya Nini. ambiaran kuwi. Iya. Yo. Arfima, Makin di hati. Mas Ipah, Mas Ros, Mas Yudi yang punya sound system lampu, Ibu Yuli Antar Agarsari, Bok Narti, Pacar singkat terus nanti tinggal aku goleni hati. Kekau dadi tombo ngobati ati sing lara. Muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa. ngeten ya. Mohon izin Mas Betor. Matur suwun Gusti pun maringi mati namun siramu obati hati kang matur suwun Gusti pun maringi biarlah pergi ono wiwit sing ngancani. Mas siapa namanya? Mas Budi, Mbak. Mas Budi. Oke. Pengennya Mbak Wiwi. Izin Pak Lurah. Ayo. Sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangat musafir lungguh sing rembes mili. Pepucane ati kinaryo kembang wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Monggo Mbak Wiwi. Ayo deh, ayo. Matur suwun Gusti maringi sigepati. So. Nemu sirane ngobati ati kang sami. Matur suwun Gusti maringi sigepati. Biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Ayo. Sun maringi sigepati namu sliramu obati ati kang sepi. Matur suwun Gusti sun maringi sigepati biarlah pergi ono betor sing ngancani. Ono kowe sing ngancani. Mohon izin Mas Betor. Lagunya kantun apa Mbak Gus? Saya Tresno. pinjam dulu ini Trisno Waranggono bersama Mbak Wiwin Mas Betor. Oh, Ya, duduk. dari mana? Pak itu? Lurah monggo. Barangkali mau naik Pak Lurah monggo. Oh gitu ya. Ditemenin Temen kamu nih, berdiri. bekerja. Oh. Jangan Kerja. Oh, weh. pengen jadi orang sukses itu harus serba bekerja. Kerja keras ya. Ya. Nanti dimarahi sama papi loh. Mohon Iya. izin ini Pak Mantan Salim. Nggih. Monggo Pak Manten Salim mbok badhe arisan. Arisan tahu ora. Iya, ya, Om.
Ate lo gending biasane pamanten niki. Oh, siap. Mangke gara-gara kami. Ya oke wis jam 1 menit. Ya. Oh gara-garane jam tengah loro. Ya. Bubare jam 4. Lho, Ora urutan ya. Iya, jeng tanglep niki kali Pak Dalang. kepripun? Nek wong iku edan kan jare kan nek ngomong dhewe semaur dhewe lah iki Nggih. Pak Dalang iki kira-kira kepiye Pak Dalang? Edan. Dalang mboten edan nggih mboten payu, Mas. Dalang kon meneng panjenengan piyayi pundi? Kula asli Jawa Lampung, Pak. Oh, Lampung. Nggih, sami mbok basane nggih. Nggih benten sithik, Pak. Oh, nggih. Nggih, Lampung ning asli Jawa mbok. Asli Jawi, Pak. Berarti saged Jawi nggih. Nggih, Pokoknya. sekedik-sekedik, Pak. Sing penting Bhinneka Tunggal Ika, Mas, berbeda-beda tetapi tetap satu. Tepuk tangan untuk tamu dari Lampung. Ya. Bahasane mirip sami mawon, Mas. Di Pak kula sing apa kok, Pak? Nun Pak Lurah sering ngrikang nggih. Asli mriki kula. Monggo jenengan sing mriki nggih. Kula niki ajeng duet lho niki lho, kali Mbak Mangga, Wiwin. mangga. Adi Wiwin mawon. Nggih niki, Pak. Tapi tak temeni ya, Mas. Kurang sae, Mbak. Oh, wes. Oh. Niki Mbak Wiwin maunya Mbak Wiwin dan KWN. Tembaknya ditolak ya. Aku izin. Laran ya. Parah banget. Napa ajeng mawar bodas Mbak Wiwin? Niku mawon niki wis. Mboten saged nggih, Pak Wiwin? Oh, saged Oke. insyaallah. Tapi kan kagum nanti duetnya. Niku terus Weh, warang aja bodo berarti aja. Ya wis tresno warang kono. Siku Monggo. arti kok. Oh, Iya, izin Pak kok. ya udah nggak apa-apa. Duduk dulu nanti bekerja lagi. Wiwin. Sindo. Ichi oto mong di ichi oto. Goleti boleh. Oh ya di sini. Berarti di sini ngegong. Matur nuwun tepuk tangan untuk Karang Taruna Desa Gerenggeng. Tetap peluk ora masalah sampah.